Partai Golkar ya rawuh, Bapak DPR saka PDI Perjuangan ya rawuh. Oh iya, panjenengane Mas Joko Anarianto saka fraksi Partai Golkar lan panjenengane Mas Ari. Oh iya, Pak Ari ya rawuh. Mesti padha rawuh lan kabeh para kepala desa, bapak kadus ya do lenggah. Insyaallah mengko penyanyi Pak Bupati ya rawuh. Insyaallah. Udakara jam 3.15. Ora, panjenengane wis rawuh. Oh, iya. Ya wis, muga-muga mengko iso rawuh, iso manunggal dadi siji lawan aku lawan kowe. Apa sing dadi program-programe bisa tersampaikan, Wit. Tumekan kabeh para warga masyarakat luweh-luweh ing Pakis. Ya. Iki aku karo kowe wis suwe banget ora tau iso bersama. Karo penyanyi Mbak Elisa karo Karus Alaso, nek karo Tatin aku jane wis jelih aku. Jujur aku. Oh ngono. Ngerti-ngerti Tatin, ngerti-ngerti Tatin. Bih. Nganti aku dhewe iki nganti nek nyawang aku dhewe. Oh iya. Ning ya kepiye meneh, wong karang ya jenane adikku Tatin ya tak ketok-ketokke Mbak Tatin karo Mbak Elisa ki sing iso nyembuh, dadi aku iso tuku gamelan. Aku dadi iso duwe omah. Ya berkat beliau, aku ya matur nuwun. Oh iya. Sing diaturi jumeneng sapa? Sing disuwun iki panjenengane Mbak Elisa Orcarus Alaso. Monggo, Mbak Elisa. Pun suwun pados jumeneng sak petawis. Yuk, ayo disambut dados. Non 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 nin non non. Iya. Iya. Mekar manglung sumping kumawar kang kuning kang pedhe ing pinggir nglangkung dadi sarana tampane buyung mangkene rasane kang lagi mathik tandurane marem tansah gawe sengsem, muga-muga terus ngrembaka sateruse. Wis kapungkur atiku kang kuwur mekar manglung sumpingku mawar kang kuning kang pedhe ing pinggir nglangkung dadi sarana tambane buyung mangkene rasane kang lagi mathik tandurane marem tansah gawe sengsem, muga-muga terus ngrembaka Sateruse. Sugeng dalu, Mbak Elisa. Sugeng dalu, selamat malam, wilujeng dalu macange Yulimbo ngaturaken Sugeng Riyadi. Sugeng Riyadi, oh nggih. Sekathahing kalepatan kula le cok gojek sembrono nyuwun pangapura nggih, Mbak Elisa. Semanten ugi kathah lepet-lepetan anggen kula kirang prayoga anggenipun saged sinarengan nglelipur, nyuwun agunging samudera pangaksa. Ah ya, wah jadi ayo arep kok mleko-mleko basane iki sing cetha nyuwun pangapura lah ngoten ta niku. Lah iya, sing penting itu ketulusan hatinya. Ketulusan hatinya. Arep kok le omong mumpluk ning nek ora tulus. Lah nek gur dobos ya padha Nah, wae. Nggih, mila wong kuwi paling apik iki nek tulus. Tulus, sing penting jujur, tulus. Dadi wingi sing apa carane sesasi nutuk anggone wis poso, nebus dosa nglebor kabeh lepet-lepetan. Heeh, kelepatan, kelepatan. Pancen sasi poso itu ya pokoke poso nindakake ibadah siam gitu. Lajeng sak samunipun manjing tanggal 1 Syawal niku padha halal bihalal, padha ngapuran-ngapuranan nek do duwe salah lan luput. Ngapura-ngapuranan. Sak keluarga. Nah, Sak keluarga, kanca, sak siapapun niku kabeh do ketemu dadi siji ngapuran-ngapuran. Jenengan nggih poso. Poso. Siap. Nggih, poso. Nutuk Nutuk. 30 dina. 30 dina. Ora mokel. Mboten mokel. Tenan, salim se ora mokel blas. Salim, iya, tenan. Oh iya kok ya. Ora udut barang. Oh, nek udut kalau sore, kalau udah buka itu udut. Oh, kalau poso enggak kan? Poso enggak. No, nutut Saya itu ya. kalau poso Syukur tertib. deh, Joseph. Yang tidak tertib itu ada. Apa? Peniti gamelan saya tidak tertib. Itu tidak tertib poso ming sedina. Kok ngerti le ra tertib? Kok ngerti le ra tertib? Nggih, wong dhewe niku. Jagongan bareng tau mesti. Ah, wong kula niku telepon karo anake kok muni, "Pak Enong dile." Niku teng mriku masan aku ngoyok mlayu mlebu. Bul kemebul. Melu, melu ra, Mas? Padha wae. Nggih, Mbak Elisa, menika sowan wonten ing Pakis kula. Nggih, menika nggih acaranipun halal bihalal. Sedaya sederek Pakis menika matur sembah nuwun tasih ngerangkul, tasih ngejak kula tasih gen sowan mriki kalih Mbak Tatin. Mboten bosen ngaten nggih. Mboten bosen. Riyen kalih Mas Wahyu. Jenengan jadi Dadi diwirang-wirangke. Dadi apa to biyen? Pokoke ya? biyen nang kene aku Ketoprak. dadi wong sing paling digawe wirang. Lah iya, main role ketopraknya kan. Ah, ayo. Sekarang yo aku ki all round, aku ki apa-apa iso. Alah anjing. Wes sekarang masih bisa sowan wonten mriki, matur suwun. Pokoke muga dadi berkah sedaya kemawon. Pokoke ketemune sederek-sederek ngelempok, ngelempok, nglumpuk konten mriki. Nglumpuk, nglempok, ora ana nglempok ora ana. Ngelempok. Nglumpuk wonten mriki. Wonten mriki. Menika ndadosaken pasederekan sansaya rumaket. Ya, terus nek wis sederekan ngono ki lung tinulungan jare. Lung tinulung. Tun tinuntun, tu binantu gitu. Iki panjenengan asli wis bantu lho karo warga mriki lho. Pripun? Tembung tu binantu niku tegese apa wis bantu karo warga mriki. Saya tahu banjet panjenengan Mbak Tatin saiki wis wah di luar ukuran, tapi panjenengan Di luar ukuran piye, aku saiki malah sudah kok ora melar. Maksudnya ora ukurane Piye? pakaian. Ukuran apa? Eh. Ukuran apa sing ceto? Nuwun sewu, panjenengan cara tembung kiai bisarohnya. Apa itu banjetnya sampeyan itu sudah wah karo Mbak Tati ini luar biasa. Tapi niki gandeng nang Pakis Kulon, nggih to? Kok sing mayang kebenaran kok nggih kula ya disambat karo dulu minta aturke apa anane sampeyan iso rawuh itu wis wah tenan kiai mriki ana sing syukuran nih sampeyan iso tekan kene. Weh lah, spesialnya nggih niku dilalah niku kalau pas waktunya pas niku nggih bisa sowan gitu. Mergo kula percaya nek upama dengan banjet sampean sakniki wong kene iki ra kelakon wegah ngundang sampean niku. Wah, liyane we mesti ngaten, nggih ta. Oh, Ning napa? gandeng piyayi mriki niki pancen wong guyub, wong rukun. Nggih. Arep kepiye-kepiye ya wis ayo dudu saka bareng-bareng. Yo yo. Aku kowe piro, kowe piro, kowe piro ngaten. Oh lah nggih. Bencang dicobi mawon nek mboten lewat Pak Jumbo lah langsung kula napa Mbak Tatin nganten. Malah arep ngilangke kepercayaan sampean ki ora. Lho, mbok menawa malah pas to. Coba coba menawa malah susuk. Boten, boten. Trondolo. Bercondo, bercondo Ayo, mawon. nggih. Mbak Elisa. Nggih. Kejawi halal bihalal menika sinambi merti dusun. Merti dusun, Nggih. nggih, menika pokoke napa kemawon ingkang dados pangajeng-ajeng, dongane. Apa? Pangajeng-ajeng itu harapan, doa ke depan itu. Pengarep-arep ngono wae. Ngarep-arep loh, ngarepi ngajeng. Niku ora mang dibasakake. Ngajeng itu. Engko nek nganti kleru bahasane. Monggo, Bu Sinden, wonten ngajengan. Oh, ngajengan, ngajengan bener. Lah iya, Ini nek pangajeng-ajeng iki kaya-kaya iki. Pangarep-arep ya pangajeng-ajeng. Ayo sekono lah. Bener. Bener. Aku ki malah teratapan kowe omong ngono kuwi. Kenapa teratapan? Ayo kuwi lho tembung pangajeng-ajeng iki nek iya nek nganti engko ora kleru, nek ketrucut. Oh, emang kalau ketrucut arahnya apa? Ah, mbuh. Kan aku kudu ngerti, nek kuwi ki apik ya sesuk aja dibaleni kan gitu. Heeh, soalnya nang kene iki ana bocah sing cok tukang gadeang. Oh, nje, ada anak kecil. Oh, itu Oh, ada. berarti bukan untuk Bukan, anak itu ada kecil. Musuh saya itu yang di sana itu tukang nyepeleke saya itu yang namanya Pasti itu. Oh, nanti bahaya. Yang mana Bu Asti? Oh, Ah. yang senyum-senyum cantik ini. Oh, Ya, oh, ini oh, malu dia Itu ya. penjahat saya itu. Kok penjahat kenapa? Ya? Musuh sama saya nggak akur. Musuh ya. Oh, ya kan wis ngapuran-ngapuranan loh, Pak. Tapi dia cuma lahirnya ngapura sama saya. Aslinya? Aslinya enggak. Oh, Dia benci kok sama saya kok, Mbak Elisa. Oh benci. Benci. Benar-benar cinta. Enggak. Benci banget aku katanya. Oh, speechless Pak Jumbo, langsung ra iso klakep. Wes aku meneng wae nek karo Ah, wae wis. iya. Mbak Elisa, Nggih, ngaturaken dawuh. pisungsung tembang, Mbak Elisa. Nggih, tadi ada titipan. Wes jenenge berkah barokah arep pok limited ya. Maksudnya anaknya sakmene, Mbak, lo ono sing nambahi. Sobat Ngebyar langsung tadi transfer. Transfer buat Pak Jumbo dikirim 1 juta dari Sobat Ngebyar di Jakarta. Waduh, dadak diomongke batine ngono. Wah, ngomong dijaluki iki ngono ya. Wong kula upama ana titipan ngoten niku ya tetep kula keke bocah apa Wah, kuwi ini yatim monggo piatu. Tenan saya yatim beri. piatu. Wah, Iya. memang luar biasa. Jiwa panjenengan niku Sampean pernah toh ada titipan dari siapa kasihan saya, tak kasihin yatim piatu. Buat yatim. Iya. Itu memang kayak gitu. Dalang harusnya dikasih yatim piatu. Istri saya itu sudah yatim piatu. Tak kasihkan itu. Oh, lah padha wae. Tak pikir mlebokke panti ning nggone bojone omong padha wae nggo manang madang wong loro lah. Ya enggak kaya. Iya, tadi ada titipan buat Pak Jumbo, Mbak Tatin, sama Ini saya nanti matur juga ada suwun, titipan nanti loh ini, saya Mbak Elisa. aturkan Ini buat genong Pak kene iku Lisdianto. Karo nunggu kancane. Apa? Iki iku yo nggo Mbak Elisa sama Ya, Mbak ngono Tatin. kuwi lho. Coba dibaca, Pak. Jangan Hah? sampai ketinggalan nanti. Kalau ini nanti minta drama ketoprak sama lagu kok ini. Oh, gitu. Ya. Dramanya apa? Minta dramanya ketoprak Suminten, Suminten. Edan, Oh, Gandrung iya. karo Subroto. Oh, beres. Nggih niki mangke nggo Mbak Tatin karo Mbak Elisa dan lagunya minta Podang Kuning. Nah, ini. Nggih. Ini yang buat Pak Listi saya kirimkan lagu apa ya? Pelok aja deh. Pelok. Oke, nggih. Wah, jan. Biasanya kalau Pak Jumbo sukanya itu pelok barang. Nah, pelok barang nggih. Barangnya sopo? Ya ini pelok ini barangnya saya. Iya, barangnya Pak Jumbo. Ya saya Ala-ala. Eh. Kok ngulek ala-ala piye? Enggak, orang-orang itu loh bilang itu cara merendahkan hati orang Jawa gitu loh. Misalnya nggih niki ala-ala, niki nggih gubuk kula, padahal omahe magrong-magrong tingkat telu gitu kan. Ya makanya kan aku bilang gitu, ala-ala. Iya. Ya iki ora kita ngolo-olo gamelane aku ya, Mbak Elisa. Iya. Niki matur nuwun lho, Mbak Elisa. Saya Mas yakin pundi? Saya nglumpuk-lumpuk gamelan iki mergo sampean lho. Kok ngono? Karo Mbak Tatin kalau mongso. Wah, njur saya jadi sering diundang wayang no. Iya. Iso nabung, iso punya Niku gamelan. Panjenengan yang luar biasa sebagai dalang berarti mendapatkan kepercayaan masyarakat. Kita udah kerjasama wes kalau mongso sekawan tahun nggih wonten. Nggih, wonten, wonten. Ya, dari Corona 2021. Iya. Apa, Mbak, bawane, Mbak? Jenang jenang gula ya. Ini apa Oh ya nggih. bawanya? Dibawani monggo. Arep nganggo bawa dandang gula Malangan? Apa arep nganggo bawa Gegarane aja. Gegarane? Boleh, monggo. Ih, sapa to le arep ndagel kene munggah kene. Susilo. Gegarane. Wah, jan. Tutu rupa. Iki lho, ora asli wong Jawa ning iso jawani ya iki. Ah iya. Ayo urun, Pak Jum, sak yuta e. Eh? Urun. Oh. Amung ati pawitane. Ya. Sak juta e. Sekarang ya kalau kayak gini tuh baru awal-awal habis Lebaran tuh kita pemanasan, Pak Ujung, ya kan. Baru-baru aja pentas-pentas ngono. Dadi carane gulune kudu rada dikoroki. Nggih. Wingi wis tak koroki. Udah. Nggo duren. Dadi Nggo duren. Ayo kuwi poso-poso ora, aku ora kelingan nek poso ki kok belah duren. Belah duren so ngemplok entek rong pungge kuwi nggih sadar nek lho poso to iki ya. Wah, ya wis. Jujur kok. Orang puasa itu kalau lupa, itu enggak apa-apa. Saya lupa kok itu. Oh lah ya kuwi. Lupa, cuman dapat itu dua pungge itu lupa. Oh. Baru saya eling nek iki waduh poso iki. Wis kebacut mlebu. Wis kebacut mlebu. Masa ya dilepeh. Ya udah tak nengke aja. Ya wis. Terus tak tanduk. Terus sudah. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Saya. Iya, ini dikirim buat anaknya dong. Aku ikut bangga loh sama anaknya Pak Jumbo yang bisa peringkat satu gitu di sono ya. Ya pengestune para sesepuh-sesepuh kabeh. Anak kula Denok Giwang menika nggenipun studi wonten ing Seoul, Seoul, Korea. Korea. Oh. Menika alhamdulillah Berprestasi. pikantuk peringkat satu, ranking satu. Angel loh. Heeh. Ngendikane dosennya katanya mahasiswa dari Indo beberapa kurun waktu ini yang bisa nyalip mahasiswa dari Mongol itu cuma sekarang ini. Baru sekarang ini, baru sekarang Giwang ini. Ya. Hebat. Memang Top. wijine sing apik. Kok leumo bapakne? Wah, ya ngono kuwi. Kayak ayo lu. Lah. Leumo bapak. Apa iki yen gampang ya? Ya, napa niki cakepane nggo napa? Tiba apa iki? Yen angel yen angel angel ka Makanya aja umuk dulu. Langkung. Kamu banyak aku disasarke. Mergane Eh. winiye kok, mergane winiye kok. Disasarke karo sing gendar iki lho. Sing gendar iki ora seneng nek aku ki anake apik. Ah. Mula tenang. Nek kepengin duwe anak sing apik. Carane piye, Pak Jum? Tolong ini. Loh. Tolong ini Dulu penting. saya ini. mau punya anak Giwang itu saya, ya. Waktu malam pertama saya itu berdoa dulu. Berdoa dulu. Saya itu membaca Fatihah itu 1000 kali. Surat Ikhlas Lah itu. ya selak isuk. Ya esuk kuwi njur, ya esuk kuwi kedadeane. Ayo. Tenang, Mbak Elisa. Apa? Ini Bapak Bupati rawuh lho. Oh, iya, Pak Ini Bupati. sehabis nanti Mbak Elisa ngaturke tembangan, Nggih. Bapak Bupati datuli rawuh. Nggih, Nggih, siap. siap. Dan kena tinumbas harta. Lah iki keseneng aku iki. Mangga, Mbak Elisa. Yuk. Jeneng. Aja lali marang aku iki yo, Kang Mas. Yo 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 yo. Nalikane nandang susah, sapa sing ngancani? Yo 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 yo. Nek semana aku tansah tresno lan tetep setia ya, Kang Mas, durung nate gawe gelo lan gawe kuciwa. Oh. Ning saiki bareng mati, kowe konjur malah lali marang aku sing kowe nesu terus ngajak padu. Jangan, aja ngono. Mbak Elisa. Ini mbok sayogyanya Mbak Tatin diaturi jumeneng karena ini Bapak Bupati juga mau rawuh. Wis to, manut aku no. Penak-penak. Penak-penak. Wis manut aku, penak-penak. Walah, ngono imang ngapa? Jenenge ngetes mic ki ngono kuwi, ora didamu ngono. Oh. Oh, dadi Nah. Oh, iki wis ngetes. Iya, kalau didamu kan Nek Pak Jumbo ora didamu, ora dicek ngono. Kapake sentik ngono. Lekas kowe, lekas. Apa ta ora? Arep dadi balani wasti kowe. Heeh. Oh iya. Ayo, di sana iki Cuman lagunya masih ini. Ayo bersama Mbak Elisa, nanti terus Bapak Bupati kan engko rawuh nek wis Nanti rampung. didawahke apa Jaiwono atau apa gitu Oke, biar siap, gaya. Beres. Ya. Nano. Aku ta. Iya. Kok aku mau disepoti Mbak Elisa, disepoti aku ra ya? Ora nganggo sepot nek kowe. Lah piye, ngopo? Wong kowe iki wis klondor kok sepot. Maksude Awake. Iki lagi maaf-maafan lho, lagi wae bar wae lho. Lho, aku Kosong-kosong lho ya. Ya kosong-kosong, mosok kaya ngene ora kosong-kosong. Wis salaman celing kok. Ya wis, rasa ngececenan, stop dulu ya. Ya, oke, siap. Gawe dosa meneh ya, engko sik delete meneh. Siap. Dublak, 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 dublak. Utamane pancen mas kinari semua bisa nyawang slagamu kang hang lam lam tinamune jaba tansah angel nyonggah ati eman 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 rasaku maneman jare jare wana. Ya. Ngetes sinden, Mbak. Ya. Iya, sapa? Riris. Ayo, Mbak Riris. Ayo nah. Ah, ra entuk fales lho iki. Jiwana bayang-bayang Jiwana kaya goyang ragaku. Jae Bono. Yo. Ye yo ye yo. Ye ye ye. Yo yo yo. Ye. Yo. Yo yo. Pancen wis kinare semu bisa nyawang sagamu kang lam-lam lamune jatuh tansah panjenengan hati eman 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 rasaku eman jare jare wong. Ya, arep miji sapa meneh? Eh, Sapa? Ya kok. Yoga. Iki wira suarane ora mangkat. Nggih gomen mergo mergo wingi bar kuwi bar poso. Terus iki mau le apa kuwi? Le Wulan Riyadi mau ngamuk lawuh. Dadi gomen. Dadi gomen ya. Kowe ngerti gomen apa? Enggak tahu, semacam penyakit. Oh, sariawan, Ah, kaya gomen. sariawan ya. Iya. Gomen. Ya, ya sinden meneh. Pindah meneh. Risa. Oke, yo Risa dados. Jiwana kaya goyang ragaku. Jae Bono tansah ayang. Mbak Tatin, Mbak Elisa, Nggih. menika wonten panyuwun saking marga masyarakat. Saderengipun dipun lajengaken menika Bapak Bupati Kapuri miyos pepanggungan. Nggih. Tanpa mengurangi Monggo, rasa hormat, Pak Bupati Pak miyos Bupati, pepanggungan. Katuran Iki minggah. katuran minggah dhateng panjenenganipun, monggo Bapak Bupati panjenenganipun Bapak Grengseng Pamuji Widodo. Yo, duduk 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 duduk. Monggo Bapak Bupati. Sing sayuk, sing rukun. Elah, oh, eh, oh. Kok malah sing metu Kang Guden. Eh, Bali kulon apa setyane ra? Mbak Elisa, Mbak Tatin sinambi nunggu. Nenggo menika gandeng kala wau panitia janipun sampun paring sasmita teng mriki. Oh, nggih. Bilih Pak Bupati badhe miyos ning menika dereng. Ah, niki kula tak omong-omong kali Mbak niki, Mbak Tatin. Mbak Tatin. Ini Tin, rada rene kowe. Maju. Wis suruh tak jak omong-omonge. Ket mau ora omong berarti ya. Ngaturaken Apa? Sugeng Riyadi. Lo mau kan wis. Kapan? Iki mau lho. Wis salaman biasa. Iki kowe akeh dosane. Sapa sing akeh dosane? Kowe. Kowe sapa? Tatin. Karo? Ayo karo sapa-sapa utamane karo aku kowe sok unek-unekke. Heeh. Ya muga-muga iki dosane do dilebur dina iki ngapuran-ngapuranan. Muga-muga kowe ya paringi bagas waras, Amin. panjang umur, Amin. saya lancar. Kowe ndongake aku apa? Nggih, kok nggih Mbah ta? Nggih Pak De, Ah. nanten ugi kula tiang cilik. Tiang cilik. Sakmene kok cilik. Bocah nom. Bocah nom maksudnya kan bocah nom kata lupute kalian panjenengan kula nyuwun agunging samudra pangasami. Mugi Pak Jumbo tansah pinaringan sehat. Amin, amin. Lancar rezekine. Amin, nggih. Terus seduluran sak lawase, Nggih, nggih. amin nggih. Wah, jan. Ah, ya ngono kuwi lho, Nok. Sing tak jaluk dongane kaya ngono. Kene THR. Eh? THR. Saiki luwih sugih kowe timbang aku tak ndani. Eh, kan apa nek ngene kan beda. Kowe iki ora nrimo karo peparinge Gusti Allah. THR ki tur Ning Pekanbaru aku ming pisan kowe pindho. Kuwi rezekine dhewe-dhewe tak Ah, dene kok njuk THR aku. Ya ora apa-apa, jenenge wong tuwa ngenehi karo bocah iki rak ya Iki salam tak kei THR lho ana loro iki lho. Kuwi itu bukan uang murni dari jenengan. Aku njaluke sing murni saka dompete. Oh, ayo kuwi gampang kok. Engko Kok nek pancen gampang? kepengin murni, kepengin sing murni, wah pokoke nggon aku kuwi apik. Aku kuwi giwang kuwi anakku murni kuwi. Eh, maksudnya apa? THR lah. Kok tekan Mbak Giwang Giwang? iso tak kei THR anakku kuwi. Oh, tak kira kok meni murni kok dadi Mbak Giwang dadi sapa? Lho, Bapak Bupati sampun kepareng miyos. Sampun? Oke, sampun. Dereng. Nggih, monggo. Sampun. Bapak Bupati sampun miyos, monggo, cos. Turut, Pak. Turut. Mbak Elisa ngadeg malih. Mbak Elisa jumeneng maneh Mbak Elisa. Gur diselingi halal bihalal. Wonten panggung kemawon, Bapak. Wonten panggung mriki, Bapak. Bersama masyarakat, bersama seniman, seniwati. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati. Nggih. Sekarang pisang-pisang sesajining karya ya Mas, ya Mas, manut lamun ramane. Tuk tuk tuk. Patut lamun linulutan mring sasana. Sugeng dalu Bapak Bupati. Nggih, sugeng Sugeng dalu, pepanggihan. dalam. Kepareng kula ngaturaken minal aidin wal faidin sekathah kalepatan kula, kula nyuwun pangapunten ingkang kathah dhateng pun Bapak Bupati. Nggih. Bersuwan pripun niki kula? Nggih, bagenipun gandeng liyanipun sak menika sudah dadi bapakne wong sak Kabupaten Magelang. Niki anak-anak sampeyan do duwe karep, do duwe gawe kaya ngeten. Panjenengan paringi pengendikan menapa sing bisane warga masyarakat ini do rukun, do dadi siji. Nah, ngoten niku. Salahe duwe bala wong edan-wong edan. Nggih, matur nuwun Ki Jumbuh. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu ingkang tansah kula hormati Ki Dalang Jumbuh saha para nayaganipun wonten Bu Tatin kalian Bu Elisa nggih. Nggih. Bu napa Mbak? Menika Mbak Elisa. Mbak. Ingkang Bu menika. Oh niki Kula ya, ingkang Mbak. Bu. Eh? Mbak. Mbak juga. Iya, menika sampun sampun Nggih. ibu menika. Menika wonten rencang-rencang kawula saking anggota dewan wonten Pak Ari, wonten Mas Joko, Gus Rani, Pak Islah, Pak Adit ingkang tansah kula hormati, Bapak Kepala Desa saha perangkatipun ingkang tansah kula hormati ugi para sesepuh pinisepuh Desa Pakis ingkang kawula mulyakaken dalah hadirin semuanya yang berbahagia. Matur nuwun dalu menika kawula sampun dipun timbali wonten dusun Pakis Kulon. Nggih. Mugi kita sedaya saged dados umatipun Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang monggo samangke kita tansah tenggo-tenggo syafaatipun di dunya wal akhirah. Bapak Ibu sedaya kepareng matur kawula wonten mriki wonten dinten ingkang tasih fitri menika wonten sasi Sawal menika kawula atas nami pribadi bahwa pemerintah ugi tansah ngaturaken sedaya kalepatan nyuwun agung ing sih samudra pangaksama. Mugi-mugi kanthi rasa saling memaafkan terbangun sebuah hubungan antar kekuatan dan diberikan pertolongan Amin. untuk membawa Magelang yang lebih baik. Amin. Amin. Makaten ingkang saged kawula aturaken menawi wonten lepat anggen kula matur kawula nyuwun agung ing sih samudra pangaksama. Kula akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Bupati nggih dipun ngersakaken lagu mangke wakil dhateng para DPR DPR nggih. Oh nggih. Oh nggih, kajengipun ingkang nyawer menika Bapak DPR DPR nggih. Oh nggih, setuju. Cocok. Nggih. Nika mangke ditimbali Nggih. sing lemu ki ambak nika. Nika tukang nyanyi. Panjenenganipun sinten? Nggih. Nika Gus Lani. Nggih. Niku kamas kula, kula mboten Oh, wani. ngoten. Nek panjenengan ingkang ngundang monggo. Nggih, monggo Gus Lani mriki tampil Gus Lani. Mriki. Terus wonten wau sing pun order Pak Islah pundi Pak Islah? Kalian menipun Mas Joko Anaryanto. Nggih. Mas Joko saha Pak Ari, monggo. Monggo DPR, Nggih. DPR mewakili Kabupaten Magelang sepados sedaya jumeneng. Monggo Mas Adit, monggo. Teruk, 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 tuk, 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 tuk. Monggo penyanipun Roko Mas Guslani, penyanipun Roko Mas Joko Anaryanto, Roko Mas Ari, Bapak Islah Kabupaten Jumeneng. Pak Adit. Oh iya, kalian Pak Adit. Oh iya. Bapak Adit ini balak. Monggo mriki Mas, monggo mriki mriki mriki. Wah, menika para wakil-wakil rakyat Kabupaten Magelang. Nggih, matur sembah nuwun. Di antara para anggota DPR menika sing sampun nate ngundang kula saweg setunggal lho Bapak Bupati. Saweg panjenenganipun Pak Adit ing saweg ngundang. Oh, panjenengan dereng nate nggih, Pak. Bulan berikutnya ya siap. Menika pripun nggih? Panjenengan mriki mawon sing Nggih, siap, Mbak. Nggih. Lah niki sik dereng. Itu gak sih awak dhewe iki membuat para wakil rakyat bisa menyanyi bersama gitu. Iya. Ini sudah rembukan apa belum? Nek Bapak Bupati we maringi ngono, apa wakil-wakil tidak? Lho, iki sawerane kae kondo kudu nyanyi kabeh, niki dawuh Pak Bupati. Nggih. Monggo dipun rembak rumiyin nggih, Pak. Nggih. Nggih, napa? Supados kompak sareng-sareng menika dawuh saking Pak Bupati. Lho, Pak Bupati pun lunas niki. Nggih, Pak Bupati pun lunas niki sing ajeng lunas Nggih, sing ora, sinten? lho. Nggih. Sing lemu sing padha kula. Lari. Nggih. Nek jenengan niki sekedap, Pak. Menika Ya, niki pun nah sebagai senior. Ini sebagai raja sawer gitu. Raja sawer biasanipun Pak Ari menika podang kuning. Tapi niki nek nggih sareng-sareng napa, Pak? Perahu layar. Perahu layar napa boleh. ngaten nggih. Niki kayak gendul-gendul ana sinden kon nyawer ya lagi iki. Nggih. Niki Pak Bupati kan sampun mboten nembang lah, sampun nyawer lah. Syaratnya kan dua. Nek mboten nyembang nggih nyawer ngoten lho. Nah. Lah, ono Niku nggih dana swanten napa dana weweh niku? Bener, Mbak Elisa dijelaskan seperti itu. Pak Joko, Karena ini, ah, monggo. Nggih. Tuan rumah katanya. Iya. Nggih. Oh. Oh, nggih. Pinten, Pak? Ngangge mic kajenge cetha, Pak. Mas Joko ajeng nyawer 1 juta. Nggih, Pak Tuan Joko. rumah, monggo. Oh, siap, Pak Joko. Mboten nembang, mboten napa-napa. Miwiti nggih. Mboten nembang, mboten napa-napa. Badhe dana Titip, swara napa nah. dana? Nggih, swantenipun saged dipun wakili. Nggih, mang milih pundi? Setunggal napa sing kalih ngoten lho, Pak. Jenengan. Lah iki secara wonge nyang-nyangan. Pak Bupati gumujeng lho, Pak Bupati gumujeng. Nggih, niki nyanyi sareng-sareng dulu ya. Lah, monggo menawi ajeng nyawer saged mandhap. Kok njuk ngono mainnya ya. Le nembang wakil, nek wakil berarti nyawer. Nah, Diwiwiti Mas Joko sik, wong tuan rumah. Nggih ta? Oh, wakili bareng-bareng menika. Jaya Indo. Supados gayeng menika nggih nyanyi Nggih, sareng-sareng nyanyi. nggih. Napa? Perahu layar. Perahu layar. Napa mas-mas Oh, aja sing dipleroki. Oh, modern. Ya rada modern. Menika Lagunya apa? wonten keyboard kok wonten. Nemen. Oh nggih. Pak DPR nun sewu. Bapak Bupati gumujeng nang. Nggih, menika ngagem mic pun kiyambak-kiyambak. Nggih. Mik. Napa, Pak? Mic napa mic? Jenengan li ngendika nggih. Jenengan kok ketoke kaya langsung nyantel nek muni napa niku, Pak? Oh nggih, Kulino instingnya ta, Pak? tinggi. Monggo menika nggih. Nah, bentuk kebersamaan wakil-wakil rakyat Dapat Magelang. Matur suwun. Nek ini wakil dengan rakyat segala dhewe do rukun kaya kerendahan ngono kok hatinya. masyarakate ora rukun. Nah. Kuwi ya Kita yang kebangetan keliru. ya. Kita sakniki warga masyarakat wajib bersatu, Bersatu. bangun Magelang kaya ngendikane Bapak Bupati. Yo lagune apa sampean saiki? Merdeka Saja. Podang kuning niki wau nggih. Podang kuning lan iki wau wonten panyuwunan lho, Mbak Tatinyo, iki ditampani sisan. Oh, tambahane sisan. Iya, iki mau saiki podang kuning karo fragmen ketoprak Oh nggih. Suminten Edan. Saking sinten? Iki saka saking kula TM lho. TM iki sinten? Mbuh ora dong aku TM wis apa. TM niku sinten? Tamul. Oh, Pak Tamul. Tamul. Jenengane iki Pak Tamul. Tamul. Kuwi senengane Pak Tamul kuwi senengane nek poso dina Senin. Kok Oh. dina Senin? Heeh. Senin. Senin, nek dina Senin senengane poso. Nek Senin karo Kemis, kae Kemis. Pak Kemis. Pak Kemis lahirnya Rebo ya. Lahirnya di Ya. Oke. Menika minangkani Minangkani pamundutan saking Pak Tambul TM. Tamul. Sing nambahi Tam Kowe ngece kowe. enggak boleh Ngece. gitu. Tambul iki apa artine? Tambul iki tandu. Bul iki ora, bul iki bul. Bul. Bul iki apa? Saru. Apa bul? Bul iki ambeien iki lho. Sapa sing ngomong? Nek bul iki kene ambiyen. Kuwi bol ora bol. Eh, Tak bener ki. Pak Tamul, Tamul TM kok ora TMB. TM ki ya iso tatin manis ngono ya iso. Oh Iso. iya. Kok to TM? Iso. Tatin mecotot ngono ya iso. Tatin berot. Maksudnya Ayo, kowe lak titot. Titot. Karena mecotot awakmu. Enggak. Apa? Titot itu karena besar. Oh, ya iya. Tidak mecotot. Ya. Ayo podang kuning sih. Ya. Podang kuning. Langsung apa pakai bawah? Pakai bawa, Oh, biar iya. waktunya nggak kroso siap, genah-genah Bos. pagi. Piye le omong ki teng pecotot. Biar waktune ora kroso genah pagi. Ngono. Hah? Biar waktune ora kroso genah esuk. Sing unekke teng pecotot mau sapa? Kualat ra. Ayo ora apa-apa, aku ting pecotot lak jewutoh. Maksudnya sing jiwuto apane? Ayo sing ting pecotot kuwi. Nek ilang ya piye ya? Wis tau e. Maksudnya Wayangan ning dhuwur ke lho. apa nih sing ilang? Aku goleki rek, tak goleki ini ora ketemu. Wah, jebul cilin. Rek po rek. Ini Mbak Elisa dulu ya. Ah. Kayaknya aku udah bawa dari tadi. Ya aku. Ya, iki mau Iya. iki karo adik Bagus putrane Pak Lurah mau yo Oh, mayang. nje, luar biasa. Nadianto masih kecil tapi seneng budaya Jawa, terutama wayang. Nek mboten kita sedaya sing melestarikan, Melestarikan. mau siapa lagi? Mau siapa Engko nek di pengini negara liyane nesu, di hack apa? Di apa? Hak cipta. Iya. Hack klaim mbok apa kuwi jenenge? Klem. Nadyan wujud temong Paksi Pak Sus, Kok kamu digan- pengen apa? Pengen dagel ket mau, Mas. Kok pengen tak kempet kan hari ini ya? Gelem nek kae. Turah geleme. Peksi kok dadi liyane ya. Nano nano. Agawe talining brangta. Alus manis nangsa. Waduh, gayane. Ngapa tah? Kemayau. Nah, kae semuni kemaya kae. Ya ora apa-apa ta, kan kita cewek harus kemayu. Nek lanang kuwi jenenge bagusi ngono lho. Sing bagus iki sapa? Ya sapa? Dalange. Ora. Aku nek ora Mbak Yumu ora. Make. Senengane dalange ganggu dadi aku lali cakepane. Pedotane lho ora penak. Lah iya, mulane iki aja diganggu ta. Oh, dadi iki arepe pedotane nggon sing kepenak-penak. Iya, nek medhot ki sing kepenak ngono lho. Aku tau tak pedhot teko sasendal ya ora penak tenan ya. Apa ta? Lagu ta? Lagu? Lagu. Lagu kok disendalai maksudnya piye? Sendal pancing. Nano, nano, nano. Iki ora penak iki sendal pancing. Oh, tak kira kaya wong mancing ngono ya. Eh, Mbak Lisa. Wis suwe. Wasawenggon kung lana goleki si podang jenar. Iba bunga atiku Ayo Tin. Nyanding bisa dadi Lanjut.